kudu ngono. Aku mau ngecat, lemari tak tutupi nganggo kae apa tiker sing plastik kae. Terus tak naik cowek dhuwure. Lah kan yo panganan tak lepoke ning lemari. Nah aku tuku iwak bacem. Lah yo aku arep njupuk iwak bacem arep madang. Tak buka klosone kok yo aku ra njupuk coweke sithik yo. Goblok tenan. Tak buka ngene iki, aku mbrobos njupuk iwak bacem coweke glundong. Goblok tenan tapi pikir aku. Nah, saiki kowe lagi sadar to nek asline kowe iki S2 ning goblok. Iya. Ning kon kehidupan sehari-hari aku sopek aku iya aku. Nah iya kok iya. Petok. Kowe berarti mau ketiban cowek. Nah yo teneh mono kelakon Sindian Elisa tidak jadi wayangan karena ketiban cowek nak yo. Ra masuk to, Pak. Kowe mau ketiban ning muntune tiba ora? Ora, ya ora nganggo muntu. Ngopo coweke wis abot ditambahi muntu nggo apa? Maksude coweke tiba ki sak muntune ora.